pulang. Akek apa ya? Biasa iki lho. Akek ngresi ibu sapa? Wes. Ibu sapane tuwa apa nom iki? Ya iki STW. Mbah, apa kuwi? Setengah tuwa. Kaya kowe nggih. Wah, waton. Iki sore-sore ngene iki enake nonton sunset iki. Wih, bener kuwi. Ngomong-ngomong masalah sunset. Heeh. Aku duwe tebakan iki. Kenapa kok matahari iso tenggelam? Apa kok matahari iso tenggelam? Wah, aku ngerti. Soale biyen ketoke ora melu kursus renang. Tenan iki corona iki. Dealer-dealer matahari kudu nutup cabang-cabange ngono. Oh, ben opo kuwi, Beb? Ben ra bangkrut gara-gara corona. Apa ya, Beb? Emangnya main kowe tok sing duwe tebakan. Nah, aku yo duwe tebakan. Endi-endi? Hewan? Hewan apa yang bersaudara? Ayo. Apa ya, Ki? Ngerti ora? Ngerti. Apa? Laron. Kok iso? Lah nek bar mabur nempleke bareng endi-endi? Wah. Ini bener kuwi katak. Kok iso? Katak beradik. Aku yo duwe iki, masa kewan. Apa kuwi? Kewan apa sing mlebu metu miring? Weh, iki. Iki ketoke jaran. Kok iso? Soale jarane dikunci stang. Dudu. Dudu. Terus apa? Anjing. Kok iso? Anjing baju ya? Aku dene iki. Apa, Pak? Ikan, ikan apa sing tidak bergerak? Ikan sing tidak bergerak. Ikan patung. Weh. Yurang. Oh, ya apa? Ikan paus. Aku yo nduwe tebakan meneh, Feb. Apa ki? Kenapa kok dalang kuwi nek lagi dalang sing digawa keris? Ayo. Napa yo? Ayo coba ditebak apa? Nek nggawa duit dadi kira tukang parkire. Wah, waton. Peru, Feb. Sing bener kuwi kenapa kok sing digawa keris? Soale nek sing digawa kompore ah iso ngamuk bojone. Ayo ndak? Iya, Mas. Ada. WCW WTW mbah. Loh ya kuwi maksudku. Kira gedong apa ta kuwi? Nganu mbah, dolanan tebak-tebikan. Wah, jedek-jedekan mbah. Ah kuwi cangkriman. Ya semacam niku lah. Aku yo duwe. Napa mbah? Napa niku? Merek mobil apa sing goncang ket dunyo? Weh, ya iki nyari iki. Nganu mbah. Toyota angin. Wah, mobil Corona. Wah. Iya lah. Ya. Ya ya. Ah, nah aku iki. Wah, kadang mleh. Heeh. Wah, akeh. Sego sekepel nggih dirubung semut. Oh. Apa? Niku lemper, Mbah. Apa kowe? Sego sekepel dirubung semut. Nek sego sawakul dirubung wong sak kampung. Wah, dudu. Regok sego sekepel dirubung semut kuwi salak pondok. Mbah. Hah. Kula gadah tebakan. Apa? Cicak. Cicak nopo sing saged marai mati, Mbah? Duh. Ya, napa Mbah Mirkun? Cicak sing marai mati. Nggih. Cicak tembok. Wah, danes Mbah. Sing bener niku cicak napa sih?
Kulo gadah tebak-tebakan milih. Merek cat opo sing saged dingge nyanyi. On nyerah, menyerah. Nyerah nih. Nyerah. Nyerah angkat tangan, Mbah. Hah? Wah, manut. Dadi, Mbah, ngetes nggih? Ya. Jawabane merek cat Duluk, Mbah. Duluk web. Kok iso? Nggih, saged. Duluk aku cinta padamu. Dapat padamu dulu aku memang suka. Aku duwe tebakan iki, kenalan ya? Ya. Iya. Apa? Ayam apa yang selalu merasa bersalah? Ayam sing ayam durhaka, web. Wah, aduh tuh. Andrian? Ayam den lape. Wah. Duh lagu, Mbak. Ayam apa, web? Sing bener ki ayam sorry. Kula gadah jedekan mali, Mbak. Ya, apa? Ayo. Nah, ngomong-ngomong soal olahraga, iki tebakane pemain bola sinten sing kagungan bobot namung 3 kilo. Nah, yo. Ngerti aku? Sopo? Ronaldo. Wah, Ronaldo kuwi bobote iso 80 ya. Matur. Yo ora ono ya. Sinten, Mbah? Ora ono. Nyerah aku lah, Mbah. Nyerah, Mbah. Nyerah. Nyerah nggih. Nyerah, Beb. Nyerah. Oke, jawabane pemain bola sing bobote meng 3 kilo kuwi Bambang Tabung Gas, Mbah. Nah, niki tebakan mulai, Mbah. Penyanyi sinten sing niku selalu tabah, Mbah? Nah. Aduh. Penyanyi sing selalu tabah. Ayo. Apa, Pak? Ranti. Aku yo ora ngerti. Nyerah kabeh iki? Nyerah. Jawabane iki penyanyi sing selalu tabah iku Pasrah Ungu. Pasrah Ungu. Saiki aku di tebakan. Apa kuwi? Tapi syaratte ora leh guyu. Muh. Terus? Iya, Mbah. Hmm. Hantu apa sing selalu berpetualang? Hantu Casper. Itu. Hantu apa, Beb? Dengan Mbah, nonton tuh. Hantu Bolang. Sundel Bolang. Kalau gadah jedean, Mbah. Tumbuhan apa sing kathah kepinginane? Napa ya? Yo, pohon apa sing akeh geleme, Mbah? Ora ngerti. Yo kabeh tumbuhan, Bu. Nyerah? Nyerah. Nika lho, Mbah, wit sing ageng nika. Pohon beringin, Mbah. Kucing apa sing ora tau salah? Oh, aku ngerti. Apa? Kucing jawaban. Dudu. Jenengan, Mbah? Kucing anggora. Kok saged? Ayo. Sing bener, kucing sing ora tau salah adalah kucing gak bro. Aku ragu yu kok. Presenter yang punya kuota berlimpah dan suka bagi-bagi. Presenter sing suka bagi-bagi kuota. Nggih, nyerah ya? Nyerah, Mbak. Jawabane niku Jeremy Tetring. Jeremy Tetring. Jeremy Tetring, Mbak. Aku duwe tebakan iki, Mbah. No. Oke. Pulau yang selalu santai.
pulau yang selalu santai. Pulau. Duh, banget ya, Pak. Ngene, Mbak. Terus, Mbak. Pulau apa yang selalu santai? Nggih. Pulau apa, Pak? Nyerah aku, Pak. Pulau Buru. Kok sakit, Mbak? Ya, mestinya ya. Wah, irangan, Mbak. Apa, Pak? Yang bener, pulau yang selalu santai adalah Sulawesi. Sulawesi, Mbak. Sulawesi. Nggih. Sulawesi. Giliran kula nggih. Ya. Siap-siap. Tebakane adalah ular berbisa yang enggak pakai bra. Ular berbisa tak pakai bra. Nggih. Apa kuwi? Nyerah? Nyerah. Ular nobra, Mbah. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka.